Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilaihi haddatsana Muhammad bin Ala qala ucap sapa Muhammad bin Ala akhbarana khabarna ing kita sapa Abu Samah an Buraidin saking Buraid an Abi Burdah saking Abi Burdah an Abi Musa saking Abi Musa qala ucap sapa Abi Musa Abi Burdah kuntu ana sapa ingsun iku ana ya ingsun wa ashabi lan sahabat-sahabat ingsun alladzina yang akeh qadimu kang tumeka sapa alladzina ma'i sartane ingsun wis safinati ing dalam perahu iku nuzulan pira-pira wong kang leren bibaki ibudhana ing dalam panggonan jurangi tanah Budhan. Wan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam hali utawi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku bil Madinati ana ing Madinah. Pakana mengko ana apa kelakuan iku yatana wabu gilir gumanti an-nabiya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam inda salat isya'i arikarane salat isya kulla lailatin ing dalam saben-saben wengi sapa sing gilir gumanti sapa nafarun golongan minhum saking sahabat fawafaqna mengko coki sapa kita an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ing Nabi sallallahu alaihi wasallam ana ya ingsun wasabi lan pira-pira sahabat ingsun walahulan iku tetep keduwe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'du suhuri utawi sebagiane ketunggul Ibak di amrihi ing dalam sebagiane urusane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faktama mongko ngakhirake sapa Kanjeng Nabi bisolati kelawan salat. Hatta abharo sehingga dadi separo apa alailu wengi. Suma kharaja nulimiya sapa Rasul sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sholat mongko sholat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bihim kelawan sahabat. Walamma qadha mongko semangsane nekani sapa Kanjeng Nabi salatahu ing salate Kanjeng Nabi. Kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi liman kedue wong hadhara kang hadir sapa man ing Kanjeng Nabi ala rislikum iki ngendikane Kanjeng Nabi ala rislikum absyiru ala rislikum alon-alono sira kabeh ala rislikum alon-alono sira kabeh absyiru bebunga sira kabeh inna min nikmatillahi sak temene iku setengah saking nikmate Allah alaikum mengatasi sira kabeh apa annahu sak temene kelakuan laisa ora ana sapa ahadun wong suci minan nasi saking menungso iku yusolli kang salat sapa ahad hadis saata ing dalem iki-ikilah mongso ghairukum sak liye kang sak liyane sira kabeh au qala utawa ngendikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma sholla ora salat au tadi sakun Nawawi ma sholla ora salat hadis saata ing dalem ikilah mongso utawa wektu sapa hadun wong suci wairukum kang sak liyane sira kabeh la adri apa la yadri
Layatri napa latri teng mriki? Dalam layatri nggih. Tapi kalau kok maknane kok ingsun gitu. Layatri ora weruh ingsun ayul kalimata ini utawi intine kalimah loro. Iku kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi. Kala ngucap sapa Abu Musa farajana mongko bali sapa kita farhah hale bungah-bungah bima kelawan kalimah sami'na kang wis krungu sapa kita min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saming Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya jelas bahagia banget nih diberikan suatu keistimewaan di atas muka bumi ketika yang lain tidak mengenal Allah kan luar biasa nih. Tidak ada orang-orang yang di muka bumi ini sing karena syariat saat ini kan sing lebih awal-awal itu mungkin Islam itu kan tersebar Islam terus memang yang menyembah nggih tasih kedumateng Gusti Allah nggih tasih sekedhik sampai dikatakan ora jana farah bunga tenan tinggi bombong wis motivasi. Bab perkara yukrahu kang den makruhake apa ma minan naumi saking turu qabla isya ing dalam sadurunge isya. Wa bilai hadatsana Muhammad bin Salam qala ngucap sapa Muhammad bin Salam akhbarona aw kabarna ing kita sapa Abdul Wahhab As-Saqafi kang bangsa Saqafi qala ngucap sapa Abdul Wahhab As-Saqafi hadatsana nyritanina ing kita sapa Khalidul Hadza'u Khalid Al-Hadza kang tukang ngidung. An Abil Minhal saking Abil Minhal an Abi Barzah saking Abil Barzah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yakrahu sanggit sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nauma ing sare qabla al-isya ing dalam sadurunge isya wal hadis lan ing omong-omongan ba'daha ing dalam sause isa sare sadurunge isa mboten tidak menikah Kanjeng Nabi karena waktu yang sangat mustajabah pergantian niku nggih pergantian dari siang kepada malam waktu ba'da maghrib kan waktu yang mustajabah. Milano ngendikan niku sinten niku Habib Umar bin Habib niku wonten apa niku siapa saja yang bisa menjaga 4 waktu ini maka orang tersebut termasuk orang yang akan bisa menambal dari segala kekurangan-kekurangan di waktu yang telah berlalu dari kehidupannya. Kaya lagu nilir-ilir tambalono jumlatono niku adalah waktu ketika napa sebelum maghrib dan setelah maghrib, sebelum subuh dan setelah subuh. 2 waktu ini harus dijadikan sebagai kalau kemarin sholat itu sebagai titik sentral, 2 waktu ini nggih sebagai 4 waktu ini sebagai titik sentral ugi. Mulane Kiai kula riyen kula betul-betul nggih mengingat Ki Hasyim Saleh niku badhe napa menika badhe maghrib nika iki mujahadah. Saderenge menika sudah berangkat sebelum maghrib niku sudah berangkat menuju ke Tegal Sari dengan Kiai Ali Masyud. Jadi waktune digunakne betul. Jadi sebelum subuh menang-nang santri pada subuh ngaji kitab Ihya. Niku antos mungkin jam 6:10, 6:04 itu. Nanti setelah itu itu kan betul-betul menggunakan waktu ini sahirul layal ini padahal beliau termasuk jarang sehari ini sing kalau ingat itu jadi 4 waktu ini saged betul-betul di digunakani kan saged nambal dari ilir tanduri sumilir niku kan enek tambal menambal dari sesuatu yang telah berlalu. Babun naumi qabla saham liman ghuliba. Babun naumi utawi iki bab mertelakake turu.
qabla nisa ing dalem sadurunge isya liman kedue wong huliba kang den kalahake sapa man ing turu. Haddatsana wa bilai haddatsana Ayyub bin Sulaiman qala ngucap sapa Ayyub bin Sulaiman haddatsani nyeritani ni ing ingsun sapa Abu Bakr an Sulaiman saking Sulaiman qala ngucap sapa Sulaiman qala ngucap sapa Shalih bin Kaisan Shalih bin Kaisan ahbaru ngabari ni ing ingsun sapa Ibnu Syihab bin Ibnu Syihab an Urwata saking Urwah an Aisyah ta sak temene Aisyah iku qalat ngucap sapa Aisyah atama ngakhirake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil isya'i kelawan isya hatanata sehingga undang-undang ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Umar as-shalata ing lafat as-shalah as-salat ing lafat as-shalah nama was turu sapa anisa pira-pira wong wadon wasibyanu lan pira-pira bocah cilik. Fakaraja mengko miyas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakara mengko ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mayang taziru orang nganti-nganti ora nunggu-nunggu ing shalah sapa ahadun wong ing isya ma yang taziru orang nganti-nganti utawa orang nunggu-nunggu ing salat isya sapa ahadun wong suwiji min ahlil ardi saking penduduk bumi wa hirukum sakliyane sira kabeh kala ngucap sapa rawi wala tusalla lan ora den salati apa isya yauma idzin ing dalem iki wektu ila bil madinati kejaba ing dalem daerah Madinah. Orang ngucap sapa rawi wa kanulan ana sapa sahabat iku salluna padha salat sapa sahabat al-isya fi ma ing dalem wektu baina ayyakiba ing dalem antarane ing ento surup apa syafaku meko abang ila sulusil laili tumeka maring sepertelone wengi al-awwal kang awal. Jadi yang penduduk Madinah mawon sing nglampahi nyembah maning ngersane Gusti Allah sampai dah salat itu malah dalu awal-awal niku dalu ketika anak-anak dan istilahnya para wanita mereka sedang tertidur. Wa bilaihi haddatsana Mahmud qala ahbarana Abdul Razzaq qala ahbarani Ibnu Jurayj qala ngucap sapa Ibnu Jurayj ahbarani ingsun sapa Nafi'un qala ngucap sapa Nafi haddatsana ceritani nek kita sapa Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku sugila den tunggu lagi sapa Kanjeng Nabi anha saking salat lailatan ing dalam siji dina ing dalam siji wengi wa akhara mongko ngakhirake sapa Kanjeng Nabi ha ing salat hatta raqadna sehingga turu sapa kita fil masjid ing dalam masjid summa staiqadna nuli tangi sapa kita summa raqadna nuli turu maneh sapa kita summa staiqadna nuli keri-keri tangi sapa kita summa kharaja nuli miyas alaina ing atase kita sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam summa qala nuli ngendikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa ora ana sapa ahadun wong suci min ahlil ardi saking penduduk muka bumi min ahlil ardi saking wong penduduk bumi iku yang tadiru nganti-nganti utawa nunggu-nunggu sapa ahad as-salat ing salat wa irukum kang sakliyane sira kabeh wa kalana lan sapa Ibnu Umar iku layu bali ora peduli sapa Ibnu Umar aqaddamaha ing ana ta yen dinginake ana ta yen to dinginake sapa Ibnu Umar ha ing salat am akhara utawa ngakhirake sapa Ibnu Umar ha ing salat Ida kana arikalani ana sapa Ibnu Umar iku yasya ora khawatir sapa Ibnu Umar ayang dibahu ing yen nglindih ing Ibnu Umar apa ana muturu an waktiha saking wektune salat wa kana lan ana sapa Ibnu Umar iku yarkutu
sare sapa Ibnu Umar qablaha ing dalem sadurunge salat. Ibnu Umar ini santai, wis akhir di awal dia ora peduli. Tapi sing wonten niku dheweke niku wakana ya kudu qablaha. Terkadang nggih napa sare riyen saderengipun salat. Kala ngucap sapa Ibnu Junaid kultu matur ingsun ngucap ingsun ngatokin maring ngatok fakola mengucap sapa atok sami itu mireng ingsun sami itu krungu sapa ingsun Ibnu Abbasin ing Ibnu Abbas yaqulu hale ngucap sapa Ibnu Abbas sami itu krungu ingsun Ibnu Abbasin ing Ibnu Abbas yaqulu hale ngucap sopo atok tambah ngakhiraken sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatan ing dalem wengi binisa kelawan nisa atar kata sehingga turu sapa annasu menungso wastai kodulan padha tangi sapa nas barokotulan turu sapa nas wastai kodulan tangi sapa nas pakoma mongko jumeneng sapa Umar bin Khattab faqala mongko ngendikan sapa Umar bin Khattab as-sholata ing lafat as-sholah kala ngucap sapa atok kala ngucap sapa Ibnu Abbas fakharaja mongko miyos sapa Nabiullah sallallahu alaihi wasallam kani kaya sak temene ingsun iku anduru weruh utawa ningali sapa ingsun ilai maring Kanjeng Nabi al-ana ing dalem wektu iki yak turu halih netes sapa suhu mustakani Kanjeng Nabi apa nimaan banyune wadian halih nyelehake sapa Kanjeng Nabi yadahu ing astani Kanjeng Nabi ala roksi ing atase mustakani Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngucap sapa Kanjeng Nabi laula an asuqa ala ummati laula ing lafat laula an asuqa ala ummati laula lamun sekirane yen to orang ngabotake utawa melarati ala umat ing atase umat ingsun amartu yakti mongko yakti bakal perintah sapa ingsun hum ing ummati ayu sallu ing yen padha salat sapa ummati ha ing isya ha kata ing wektu iki wastasbatu mongko amrih katetepan sapa ingsun atoan anto kaifa kari kaya apa wadu'an yalihake sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam yatahu ing astani Kanjeng Nabi ala rosi atase mustakani Kanjeng Nabi kama kaya cerita abahu kang critani ing atok sapa Ibnu Abbas papat dada mongko misa-misake li maring ingsun sapa atok baina bihi ing dalem pira-pira trijine atok syai'an ing setitik minta titin saking bukaake summa wadu anuli nyenehake sapa atrofa asabi ing pira-pira anggota utawa ujunge pira-pira trijine atok ala korni roksi ing atase sisihe sirah summa nuli ngumpul lagi sapa atok ha ing asabi yamurruha hade nglakokake sapa atok ha ing asabi kadzalika kaya mengkono ngumpulake ala roksi ing atase sirah hatta masat singgo ngenani apa ibhamuhu jempole ngatok torofal uduni ing pucuke kuping mimma sangking anggota yali kang ngiring-ngiringi apa ma alwajha ing wajah ala sudhi ing atase piringan wa nahiyatil lihyati lan penjajahane utawa bagiane jenggot wala la yuqasiru ora ngalonake sapa atok wala yabdusulan ora banterake sapa atok ila kadzalika kejaba mengkono-mengkono ya murha kadzalika wa qala lan ngucap sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laula an asuqa laula an asuqa sekiranya yen to orang ngapotake ala ummati ing atase umat ingsun amartu yakti perintah bakal perintah sapa ingsun hum ing ummati
ayu sallu ing yen to padha salat sapa umat hakadha ing dalam ikilah hakadha ing hale tingkah kaya hakadha hale kaya ikilah nisful lail. Babu waktu isya bab waktu isya ila nisfil laili maring tengahe wengi. Waqala ngucap sapa Abu Barzah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yastahibu demen sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam takhiraha ing akhirake isya. Sekasa iki sajane kanjeng Nabi remen niku akhirake isya. Milano niku waktu niku terbagi menjadi 3 niku utama nggih. Napa? Gitu. Tetap melakoni di awal pun niku tetap ana nganune niku. Berarti supaya kalau terbunuh bareng kan wonten napa niku sing critakne waktu niku di awalnya mekaten, di tengahnya mekaten, yang ketiga mekaten. Yang penting sing tetap dilampahi. Nanti yang lampahi ini nanti ganti sak kuasa nih nyuntuk dumateng salafus saleh minggah dumateng kanjeng Nabi. Lagi nyuntuk paling penak kan nyuntuk kiai ini ta. Dhisik kula bayang ning ngoten niku bayang nek kiai ini piye nek ngadep ning Gusti Allah ngoten niku. Lagi kula ceritane niku masyaallah. Beliau kalau sholat niku sampai nangis biasa ngimami Jumat ngoten niku bergetar niku bergetar paling nangis niku muwon tenan saestu muwon. Maca Fatihah ngimami niku sampai nangis niku. Malah kakang-kakang iki kali adike waktu itu yang menjadi muskil mengimami warung nangis istilah dinyek-nyek ngoten niku istilah dipaitu. Ya memang sudah nganunipun kok nggih istilahnya bahasane wis makomi nggih terus dan memahami istilahnya memahami napa meneh dengan kelembutan memaknai saged memaknai napa niku takbir napa niku i'tidal istiqbal al-qiblah ngadep kiblah terus napa istiqbal al-qiblah wong diwajibne karo Gusti Allah kon madhep ning maring kiblat tok. Berarti kan meninggalkan selain kiblat. Itu adalah sesuatu yang di dohirnya. Berarti kalau yang secara batin begitu juga harus menghadap batinnya itu kepada Allah, hanya kepada Allah. Maka harus meninggalkan amma siwa dari selain Allah juga harus ditinggalkan. Itu sing abot kan mboten niku. Bila Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikan yen umpama wong iku iso ngadhep ning Gusti Allah tenan kelawan wajahe, kelawan anggota badane, kelawan atine wis dhewe rampung bahasane ba'dang sirafihi. Setelah rampung dhewe dari salatnya itu langsung dhewe di ngapura Gusti Allah kau yauma waladathu ummuhu. Sebagaimana ketika dia dilahirkan oleh ibunya, ketika dia iso salat ngoten niku madhepne wajahe anggota badane sama hatine namung ning Gusti Allah. Tapi ya memang wabet niku. Kula apa niki awake dhewe kurang nyontoh ngoten niku piye salate ulama sing paling cedhek awake dhewe iki gurune niku mesti dheweke yang anu apa mesti beliau juga melihat juga terhadap guru-gurunya waktu mondok dan sebagainya. Carane ndonga mesti lek awake dhewe mesti pengen meniru kebaikan-kebaikan dari beliau-beliau. Karena dari itu terus nanti munggah-munggah iso itu ada yang diambil dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Milano dalam buku kula sing nulis niku Nabi Khidir niku kan ada seorang wali mengatakan, "Atu saya itu 40." Jenengan dikabarkan sebagai orang hanya salah seorang dari wali. Aku ora salah satu seorang wali ngendikane wong niku malan kurang.
Aku itu salah satu dari satu wong tapi 40 wali, karena aku bertemu dengan 40 wali, semuanya 40 wali itu satu-satu saya ambil akhlaknya. Dengan wali yang ini saya ambil untuk yang ininya, dengan ininya. Jadi diriku walaupun satu tapi kelihatannya satu, tapi sebenarnya diriku mengambil. Itu istilah bahasa nih. Maka kita ngambil ini ngonten-ngonten itu. Kita ambil kesayangan, akhlak-akhlak mereka. Tasabuh di akhlak, tasabuh di laku. Legurne pakaian dan lain sebagainya ya aja. Ya enek ya ora masalah. Tasabuh wis pakaiane ngono kuwi sederhana ya ora masalah. Lah sing terus pomo kaya Mas Musrih iki terus gawe masyaallah, gawe upet-upet ngono kan ya malah dadi apa ya dadi ora pas. Kemudian ya Mas ya. Bihi lai hadatsana Abdul Rahim Al-Muharibi. Qala hadatsana Zaidah an Humaid at-Tawil an Anas qala akhira kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam salat al-isya'i salat isya ila bismillahi maring tengahi wengi. Sumba sholat duli sholat sapa Kanjeng Nabi, sumba kala duli ngendikan sapa Kanjeng Nabi, kot sholat teman-teman sholat sapa anda sumerungsa wana bulan podo sari, wana bulan podo turu sapa nas ama indakum anapun ama indakum eling-eling sak temeni sira kabeh iku fi sholatin ing dalem sholat. Bantazar tumuha salakine padha nunggu sira kabeh ing salat. Jadi selama masih nunggu ning dalam salat niku, kecuali kalau sudah omong-omongan niku malah niku, itu posisinya dia adalah orang yang keadaan diganjar kaya ganjarane wong kang lagi salat. Amba tak balani, amba inakum sak temeni sira kabeh eling-eling, amba inakum eling-eling sak temeni sira kabeh iku fi sholatin tetep ing dalem ganjarane salat mantazor tumuha selagine ing dalem selagine nunggu sira kabeh ing salat. Wasatalan nabai sapa ibnu Abi Maryam ahbaru awih kabarna ing kita sapa Yahya bin Ayyub qala hadatsani Humaid annahu sak temeni Humaid iku sami ngamiran krungu sapa Humaid Anasan ing Anas kala ngucap sapa Anas ka andi kaya sak temene ingsun kaya sak temene ingsun iku angduru ningali sapa ingsun ila wabisi khatamihi maring werna putihe cumlerete ari-arine Kanjeng Nabi Lailata izin ing dalem iku waktu wengi Lailata idin ing dalem iku waktu wengine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu fadli sholatul fajri wallahu a'lam.